ingkang dipun tresnani Gusti ing satengahing jagat ing ngorong dhateng katresnan, keadilan dalah pemulihan, Kristus kepareng rawuh minangka daya gesang ingkang nyegeraken jiwa saha mulihaken sagung tumitah kagunganipun. Sumangga kita sami sowan kanthi manah ingkang tinarbuka nampeni katresnanipun Sang Kristus ingkang lumeber lan maringi gesang sinambi atur panuwun syukur awit saking nugrahanipun ingkang tansah nganyaraken kita sadaya dalah salam gumelar menika. Kita iku ana ing asmane Sang Yehuwa kang nitahake langit lan bumi. Amin, amin, amin. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing kita sedaya. Wontena ing panjenengan ugi. Pasamuan katran lenggah. Halo anak-anakku sekolah minggu. Selamat pagi. Apa kabar? Apa wis siap ngibadah? Apa wis siap luhurake asmane Gusti? Yuk ngibadah, yuk ndedonga dhisik. Nyuwun panjenenganipun dumateng pasamuan ing mriki kangge ibadah anak-anak kita menika badhe ngibadah sekolah minggu. Sumangga. Duh Sang Yehuwa ingkang wonten swarga, ingkang mulya saha langgeng, ingkang kawula pitadosi lumantar pakaryanipun Gusti kawula Yesus Kristus ingkang gesang. Duh Sang Yehuwa ing wanci menika anak-anak menika badhe ngibadah sekolah minggu, badhe mirengaken sabda paduka
lan luhuraken asma Paduka. Mugi Paduka berkahi supados anak-anak menika saged ngibadah lan luhuraken asma Paduka kanthi sae lan prayogi. Kawula nyuwun pangapunten sedaya dosa lan kelepatan kawula. Wonten asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Selamat ibadah ya. Umat ingkang dipun tresnani Gusti, ing sauruting wekdal prapaskah menika kita kaajak ngraosaken pakaryanipun Sang Kristus ingkang nganyaraken gesang kita saha ingkang mulyahaken woing pakaryaning astanipun. Ira-irahan dinten menika ngengketaken kita bilih namung Sang Kristus, Sang Toya Gesang, ingkang sagah ngicali ngoronging jiwa, maringi kegiatan sarta nuntun kita minangka pirantos mulihaken jagat. Sumangga kita sami mbikak manah kita nampeni sabdo lan katresnanipun ingkang lumeber dumateng kita sedaya. Gusti, Paduka sumbering toya gesang. Ewa semanten kawula sedaya asring madosi kemareman kawula wonten ing perkawis-perkawis ingkang lair kewala. Kawula sampun sami nglirwakaken katresnan Paduka lan gesang tebih saking karsa Paduka. Kawula duh Gusti, kawula sami ngakeni sampun ngrisak
kasalarasanipun pakaryaning asta paduka damel sakitipun sesami kawula nglirwakaken keadilan lan boten ngrawat alam gumelar ingkang sampun paduka pitadosaken dhateng kawula. Mugi melasi kawula Duh Gusti. Kawula asring nutupi talingan kawula dhateng swantenipun tiyang ingkang nandhang sangsara lan nutupi mripat kawula dhateng karisekaning jagat menika. Kawula ngelak nanging boten sami sowan mareg paduka. Mugi mulihaken kawula sami sarana katresnan paduka Duh Gusti. Gusti, mugi paduka kersa ngumbah kawula sarana toya gesang paduka supados kawula sami kapulihaken kakiyataken dalah kasagetaken kangge gesang ing salebeting kasetyan lan katresnan. Ing katresnanipun Sang Kristus kawula sami sumarah lan nyuwun pangampuntenan. Amin. Gusti
pasamuan katuran jumeneng. Pasamuan ingkang kinasih, Gusti kita mboten badhe nilaraken kita sami gesang ing panguwalaning dosa. Panjenenganipun menika sumbering toya gesang ingkang luberaken pangapunten, pamulihan, dalah pengajeng-ajeng anyar tumrap kita sedaya. Sami mirengna pawarta sih rahmat saking Yohanan 7 ayat 37 lan 38. Bareng dina wekasan, yaiku nalika gedhe-gedhening riyaya mau, Gusti Yesus jumeneng sarta nguwuh. Sing sapa ngelak iku maranana aku lan ngombeya. Sing sapa percaya marang aku iku kaya wiraos ing kitab. Ilen-ilen banyu urip bakal padha mili saka ing batine. Mekaten pawarta sih rahmat saking Gusti. Puji syukur konjo ing Allah. Pasamuan keaturan lenggah. Pasamuan ingkang kinasih, saderengipun kita maos lan mirengaken sabdanipun Gusti, sumangga kita ndedonga langkung rumiyin. Duh Sang Yewah, ingkang wonten swarga, ingkang mulya saha langgeng. Ing wanci enjing menika kawula ngorong badhe mirengaken pangandika Paduka. Mugi Gusti kersa rawuh lan paring pangandika. Mugi Sang Roh Suci kersa nuntun kawula supados kawula sinagetaken nindakaken sabda Paduka menika wonten ing pagesangan kawula. Kawula ingkang tinanggenah nglantaraken sabda Paduka, mugi Paduka pimpin kanthi Roh Suci. Matemah
sedaya ingkang medal saking tutuk kawula menika namung nyondongi dumateng karsa paduka. Kawula inggih nyuwun pangapunten sedaya dosa lan kelepatan kawula ingkang kawula tindakaken lumantar pikiran, pangucapan menapa dene tindak tanduk kawula. Dosa lan kelepatan kawula menika mugi paduka resiki kanthi rahipun Sang Kristus ingkang suci. Wonten asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Sedherek kinasih, waosan kapisan kapetik saking pangentasan 17 ayat setunggal dumugi 7. Kula malih-malih pangentasan 17 ayat setunggal dumugi 7. Pangentasan menika keluaran nggih dalam bahasa Indonesia. Mekaten swarosipun, ana ing masa lan Meriba. Sawuse mangkono, sagolongane wong Israel padha budal saka pasamunan Sin. Lakune saka palerenan kang siji menyang ing palerenan sijine miturut dawuhe Pangeran Yehuwa. Banjur padha leren ana ing Rafidim. Nanging ing kono ora ana banyu kanggo ngombe bangsa mau. Wong-wong tumuli padha madoni Nabi Musa. Ature, kula panjenengan paringi toya supados sami saged ngombe. Pangandikane Nabi Musa, yo kene kowe kok padha madoni aku lan padha nyoba marang Pangeran Yehuwa. Nanging sarehne wong-wong padha ngorong, mulane padha grundeli marang Nabi Musa. Ature, kenging menapa kula sami panjenengan angkataken medal saking Mesir, njalari kula anak-anak lan kewan kula sami pecah kasatan. Nabi Musa banjur sesambat marang Pangeran Yehuwa, unjuke, menapa ingkang badhe kawula tandukaken dhateng bangsa menika? Sakedap malih kawula temtu dipun benturi sela. Dawuh Sang Yehuwa marang Nabi Musa, sira lumaku ana ing ngarepe umat kairinga dening para tuwa-tuwan Israel sawetara. Dene teken kang wis tau sira gawe nyabet bengawan Nil iku gawanen nuli mangata. Lah ingsun bakal jumeneng ana ing ngarepira, ana ing dhuwur gunung parang ing Horeb. Sira banjur nyabeto parang iku temah bakal metu banyune. Satemah bangsa iku bakal padha bisa ngombe. Nabi Musa ya tumuli ngestokaken kaya mangkono ana ing ngarepe para tuwa-tuwane Israel. Panggonan iku banjur diarani Masa lan Meriba. Marga wong Israel padha madoni lan padha nyoba marang Pangeran Yehuwa, tembunge, Pangeran Yehuwa iku ana ing satengen kita apa ora? Mekaten sabdanipun Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti.
Sumangga kita tanggepi wawasan kapisan kanthi maos Jabur Mazmur 9 gangsal. Jabur Mazmur 9 gangsal. Mekaten dawuhipun. Ayo padha surak-surak ana ing ngarsaning Pangeran Yehowah. Surak-surak kagem paranging karahayon kita. Ayo padha metokake wedanane kalawan kidung pamuji syukur. Surak-surak kanthi pangidung Mazmur ana ing ngarsane. Awitine Pangeran Yehowah iku Allah kang agung, sarta Raja agung kang ngumpuli saking Allah. Telenging bumi ana ing astane, pucaking gunung-gunung iku uga kagungane. Segara uga kagungane, panjenengane kang nitahake. Sarta astane kang yasa daratan. Lumebu payu padha tumungkul sujud, padha jengkeng ana ing ngarsaning Pangeran Yehowah kang nitahake kita. Awit panjenengane iku Gusti Allah kita. Kita iku padha umat ngen-ngenane pepantan wedhus reh-rehane. Ing dina iki kowe mbok yo padha ngrungokake asmane. Ngrungokake swarane. Sira aja mangkotake atinira kaya nalika ana ing Meribah, kaya ana ing dina nalika ana ing Masa, ana ing pasamunan. Nalika leluhurira padha nyoba marang ingsun, padha ndadar ingsun sanadyan wis padha ndeleng pakaryan ingsun. 40 taun lawase nggone ingsun pegel ing galih ing bab jinis iki. Pangandikan ingsun iki bangsa kang kesasar atine. Padha ora nyumurupi dalan tetah ingsun. Mulane ingsun wis paos ing sajroning tukan ingsun. Wong-wong iku mesti padha ora bakal lumebu ing padaleman ingsun. Waosan kalih kapetik saking Roma gangsal ayat 1 dumugi 11. Roma gangsal ayat 1 dumugi 11. Mulane kita kang wis padha kabenerake awit saka pracaya, kita padha urip kalawan rukun karo Gusti Allah marga dening Gusti kita, Gusti Yesus Kristus. Panjenengane iku kang jalari kita padha oleh dalan kang anjok ing sih rahmat marga saka pracaya. Ana ing sih rahmat iki dumunung kita sarta kita ngalembana sajroning pangarep-arep bakal tampa kamulyaning Allah. Lan ora ngamungake iku bae, malah kita iya padha ngalembana sajroning sangsara. Awit kita padha sumurup manawa sangsara iku njalari mantep, lan mantep iku njalari tanggon, tanggon nukulake pangarep-arep. Dene pangarep-arep iku mesti ora bakal ngapirani, awit siye Gusti Allah wis kaesokake ing ati kita dening Sang Roh Suci kang wis pinaringake marang kita. Awit dene ing nalika kita isih padha apes, ana ing wektu kang pinesti dening Gusti Allah, Sang Kristus wis nglampahi sedo kanggo kita para wong duraka. Ujar ora gampang wong kok banjur gelem mati nglabuhi wong bener. Ewadene mbok menawa kanggo wong utama bisa uga ana wong kang wani mati. Nanging Gusti Allah wis ngatingalake siye marang kita. Awit Sang Kristus wis nglampahi sedo kanggo kita nalika kita isih padha kawengku ing dosa. Apa maneh saiki kita wis padha kabenerake sarana rae, wis mesti bakal luput saka ing bebenduning Allah. Sabab menawa ing nalikane kita isih padha dadi satru, wis karukunake kalawan Gusti Allah dening sedane Kang Putra, mendahane maneh saiki sawise karukunake
mesti kita bakal kapitulungan rahayu awit saka gesange. Lan ora ngamungake mangkono bae, kita malah iya bakal padha ngalembono marang Gusti Allah marga dening Gusti Yesus Kristus Gusti kita kang dadi margane anggon kita wis padha oleh pirukun iku. Mekaten sabdanipun Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti. Lan nampenono Injiling Yesus Kristus manut paseksining Yukadan sekawan ayat gangsal ngantos kawan kali. Menika badhe kula waca saking ayat setunggal nanggung nggih supados langkung kathah. Yukadan sekawan ayat setunggal ngantos kawan kali. Pacelaton karo wong wadon Samaria. Bareng Gusti Yesus mirsa yen wong Farisi wis padha krungu pawarta yen kang manjing dadi siswa sarta dibaptis dening Gusti Yesus iku akeh ngluwihi sakabate Nabi Yohanes. Senadyan dudu Gusti Yesus piyambak kang baptis, nanging mung para sekabate. Panjenengane tumuli nilar tanah Yudea, tindak wangsul menyang ing tanah Galilea. Ana dene tindake mau kudu miyos ing tanah Samaria. Banjur rawuh ing sawijining kutha ing tanah Samaria kang aran Sikar. Cedhak karo palemahan kang biyen diparingake dening Rama Yakub marang kang putra Yusuf. Ing kono ana sumure Rama Yakub. Gusti Yesus sarehne kraos saya saka anggone tindak banjur lenggah ana ing sak pinggiring sumur kono. Nalika semono kira-kira wayah jam 12. Tumuli ana wong wadon Samaria teka arep ngangsu. Gusti Yesus ngandika marang wong mau, "Aku wenehana ngombe." Awit para sekabat lagi padha menyang kutha tuku pangan. Wong wadon mau banjur munjuk, "Kados pundi? Dene panjenengane tiang Yahudi kok mundhut ngunjuk dhateng kula tiang Samaria?" Awit wong Yahudi ora srawung karo wong Samaria. Gusti Yesus mangsuli pangandikane, "Menawa kowe sumurup ing peparinge Gusti Allah, lan sapa wonge kang tutur ing kowe, aku wenehana ngombe? Mesti kowe kang njaluk marang wong iku, tumuli kowe diwenehi banyu urip." Unjuke wong wadon mau, "Ndara, panjenengan boten kagungan timba, mongko sumuripun lebet. Dados saking pundi anggen panjenengan angsal toya gesang menika? Panjenengan mesti boten nglangkungi leluhur kula Yakub ingkang maringaken sumur menika dhateng bangsa kula. Dene panjenenganipun ugi ngunjuk saking sumur menika. Mekaten ugi para putra lan kewanipun." Gusti Yesus mangsuli pangandikane, "Sapa wong kang ngombe banyu iki bakal ngelak maneh. Nanging sing sapa ngombe banyu pawewehku
bakal ora ngelak ing saklawas-lawase. Malah banyu pawewehku mau ana ing jerone wong iku bakal dadi sumber kang mancur terus tumeka ing urip langgeng. Unjuke wong wadon mau, "Ndara, kula panjenengan paringi toya menika supados sampun ngantos ngelak sarta mboten sisah ngangsu mriki malih." Pangandikane Gusti Yesus, "Lunga, undangan bojomu tumuli bali mrene." Unjuke wong wadon, "Kula mboten gadah semah." Pangandikane Gusti Yesus, "Bener kandhamu yen kowe ora duwe bojo iku. Sebab anggonmu bebojoan wis ambal kaping 5. Mongko kang saiki iku dudu bojomu. Pancen bener ujarmu kang mengkono iku." Unjuke wong wadon, "Gusti, sakmenika tumrap kawula sampun cetha bilih paduka menika nabi. Para leluhur kawula anggenipun sujud wonten ing redi menika. Mongko bangsa paduka criyos bilih panggenanipun tiyang lampahi sujud menika ing Yerusalem." Pangandikane Gusti Yesus, "He wong wadon, ngandela marang aku, bakal tumeka ing wektune anggonmu padha sujud marang Gusti Allah ora ana ing gunung iki lan iya ora ana ing kutha Yerusalem. Kowe iku padha sujud marang kang ora padha kok weruhi. Aku iki padha sujud marang kang padha dak weruhi. Awit mungguh wijining karayon iku saka bangsa Yahudi. Nanging bakal tumeka ing wektune. Malah saiki wis tumeka ing wektune. Para wong sujud kang sejati iku anggone padha sujud marang Sang Rama sakjroning roh lan kayekten. Awit wong sujud kang kaya mengkono iku kang dikersakake dening Sang Rama. Gusti Allah iku roh. Mulane kang padha sujud marang Gusti Allah anggone sujud iku kudu ing sakjroning roh lan kayekten." Unjuke wong wadon, "Kawula semerep bilih Sang Mesih badhe rawuh ingkang ugi kasebut Sang Kristus. Menika sakrawuhipun badhe nyumperepaken samukawis dhateng kawula sedaya." Pangandikane Gusti Yesus, "Iya aku iki panjenengane kang lagi ngendikan karo kowe iku." Nalika semono para sekabat teka sarta padha gumun dene Gusti Yesus imbal pangandika karo wong wadon. Ananging ora ana siji-sijia kang munjuk. "Ingkang paduka kersakaken menapa? Utawa tiyang menika paduka pangandikane menapa?" Wong wadon mau tumuli ninggal june ana ing kono, banjur menyang kutha lan crita marang wong-wong ing kono. "Ayo padha delunga. Ing kono ana wong kang ngandhakake lelakonku kabeh marang aku. Apa kirane iku Sang Kristus?" Wong-wong mau tumuli padha mangkat menyang ing saknjabaning kutha sowan marang ngarsane Gusti Yesus. Nalika semono para sekabat tumuli matur marang Gusti Yesus unjuke, "Rabi, sumangga paduka dhahar." Nanging Gusti Yesus ngandika, "Aku duwe pangan kang ora padha kok sumurupi." Kang iku para sekabat padha sapocapan, "Apa kira-kira ana wong kang nyaosi dhahar?" Pangandikane Gusti Yesus, "Kang dadi panganku iya anggonku nglakoni kersane kang ngutus aku sarta ngrampungake ayahane. Ra ana ujarmu kamengkene,
kurang 4 sasi nuli panen. Nanging pituturku ing kowe padha delengen ing kiwa tengenmu. Lan tamatno pategalan-pategalan kang katon kuning iku wis kena dieneni. Saiki kang derep wis tampa bawon sarta nglumpukake woh kang tumuju marang ing urip langgeng. Matemah kang nyebar lan kang derep loro-lorone padha bungah. Awit tumrap iki bener bebasan kang muni mengkene. Kang siji nyebar, sijine kang ngeneni. Kowe padha dak utus ngeneni kang dudu garapanmu. Wong liya kang padha nggarap. Lan kowe kang padha ngunduhi pametuning garapane. Kacarita akeh wong Samaria ing kutha kono kang padha percaya marang panjenengane awit saka paksesene wong wadon mau. Panjenengane wis bedhek sakabehing lakonku. Wong-wong Samaria mau bareng wis sowan ing ngarsane Gusti Yesus padha duwe atur panyuwun. Muga kersa lerep ana ing omahe. Panjenengane iya banjur lerep ana ing kono 2 dina. Sarta mundhakake maneh kang padha manjing percaya awit saka pangandikane. Lan padha tutur marang wong wadon mau, anggonku padha percaya wis ora merga saka ujarmu iku, amarga aku dhewe wis padha ngrungokake panjenengane. Lan aku wis padha sumurup yen senyatane panjenengane iku pamartaning jagat. Rahayu para sederek ingkang sami mirengaken pangandikanipun Gusti saha sami dipun estokaken. Hosiana. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Pasamuan ingkang kinasih ing Gusti Yesus. Salum. Sugeng enjing. Khotbah wanci enjing menika kanthi irah-irahan toya gesang ingkang mulihaken sagung tumitah. Toya gesang ingkang mulihaken sagung tumitah. Rikala taun 1908 dosonan. Tasih kathah lare menawi wangsul saking sekolah menika lajeng angin mendho. Sinambi korek kacang. Pados ceplukan. Pados jangkrik wonten ing pategalan. Menawi kasatan toya lajeng mlebet ing padukuhan. Pados sumur. Toya ingkang saking sumur menika dipun kangge ngisi toplesipun. Raos sing toya saking sumur menika saestu seger sanget. Rumiyin tasih kathah toya-toya saking sumur ingkang resik dereng tercemar niku tasih kathah. Malah wonten para among tani, Pak Tani, Mbok Tani ingkang garap sabenipun amargi kasatan toya badhe wangsul griyanipun tebih saged ugi mergi sungkan lajeng pados toya. Wonten ing pundi? Wonten ing bekas kubangan kebo madosi toya ingkang sampun menep ingkang ketingal resik menika lajeng dipun cidhuk.
kangge ngisi toplesipun kangge ngunju. Rumiyin babakan menika taksih limrah, nanging menawi dipun trapaken jaman sakmenika boten saged. Awit toya ingkang taksih mentah saking sumber menika dereng steril. Napa malih toya ing sabin kata-kata wonten bakteri kolinipun saged nyebabaken sakit diare. Toya menika penting sanget supados manungsa saged gesang. Awit 70% raganing manungsa menika saking toya. Nanging toya juga asring dados punjering krisis kados kekeringan, polusi, lan saged nuwuhaken pasulayan. Awit terbatan toya wantun tata wanyawa supados pantunipun menika kelinan toya. Pasaman ingkang kinasih ing Gusti Yesus, nalika bangsa Israel ngorong wonten ing ora-ora Samun Rafidin, bangsa menika ngersula dumateng Nabi Musa mekaten wicantenipun, kenging menapa panjenengan beto kula medal saking tanah Mesir, napa badhe mejahi kula, mejahi anak-anak kula lan mateni kewan-kewan kula ngangge ngelak menika. Nemahi tekanan kados mekaten, Nabi Musa lajeng sesambat dumateng Gusti Allah. Sejatinipun bangsa Israel menika sampun nguningani piyambak. Kathah pratandha-pratandha ajaib saking Gusti Allah wiwit bangsa menika wonten ing tanah Mesir. Nanging nalika bangsa menika ngorong wonten ing ora-ora Samun Rafidin, lajeng mangu-mangu mboten pitados dumateng Gusti Allah mekaten wicantenipun. Apa Gusti Allah ana ing tengah-tengah kita? Senajan mekaten Gusti Allah tetep sabar nresnani dumateng bangsa Israel lan boten nglilani bangsa menika nemahi pralaya. Wonten ing pangentasan 17 lan Jabur 9 gangsal nandhesaken bilih Gusti Allah menika sumbering banyu kauripan. Nanging atine manungsa asring atos, boten pitados lan damel karusakan. Pasaman ingkang kinasih ing Gusti Yesus, ing rum gangsal Paulus medharaken siye katresnanipun Gusti Allah dhateng kita. Inggih menika nalika Sang Kristus nandhang sangsara seda ing kajeng salib. Babagan menika minangka punjering pembaruan. Inggih menika tentrem rahayu dumateng Gusti Allah lan tentrem rahayu kalih titah sanesipun. Nanging atine ning manungsa asring atos, boten pitados lan damel karusakan. Kita dipun timbali Gusti boten malih gesang ing salebeting pasulayan, nanging wonten ing rekonsiliasi. Pasawan ingkang kinasih ing Gusti Yesus,
Pawaosan Injil dinten menika inggih menika saking Yohanan sekawan ayat 1 ngantos 21 nyariosaken tindakipun Gusti Yesus saking tanah Yudea wangsul ing tanah Galilea. Gusti Yesus anggenipun tindak kedah ngliwati wilayah Samaria. Kenging menapa Gusti Yesus kedah tindak ngliwati wilayah Samaria? Awit daerah menika wiwit sekawit sampun dados rencana kawilujengan saking Gusti Allah. Inggih menika wong-wong kang urip ing sajroning pepeteng bakal kapletekan pepadang. Sasampunipun Gusti Allah, Gusti Yesus dumugi ing wilayah Samaria, inggih menika ing kutha Sikar. Teng mriku wonten sumur Yakub, sumur tinggalanipun Yakub. Gusti Yesus lajeng lenggah ing sapinggiring sumur menika. Amargi kraos saya sak sampunipun tindak ingkang tepi. Lajeng wonten tiyang estri dugi ing mriku badhe ngangsu toya saking sumur menika. Gusti Yesus miwiti pacelaton kaliyan tiyang istri menika. Aku wenehana ngombe. Pacelaton antawisipun Gusti Yesus kaliyan tiyang istri menika nrabas sekat gender etnis saha agami. Kangge bangsa Yahudi haram ngawontenaken pacelaton kaliyan tiyang Samaria. Napa malih njaluk tulung marang dheweke. Kangge Gusti Yesus, nanging Gusti Yesus nerabas tradisi bangsa Yahudi menika. Inggih menika kanthi miwiti pacelaton dhateng tiyang istri menika. Aku wenehana ngombe. Tentu kemawon tiyang istri menika kaget. Lajeng tanget kanthi ngemu rasa serik. Kados pundi dene panjenengan tiyang Yahudi kok nyuwun ngunjuk dhateng kula tiyang Samaria? Babagan menika mratelekaken bilih etnis Gusti Yesus kaliyan tiyang Samaria menika benten. Bangsa Yahudi remen ngremehaken tiyang Samaria, remen ngremehaken tiyang istri, langkung-langkung tiyang istri ingkang laku jina. Menawi dipun petani kanthi saestu, tiyang istri menika sampun lemebet tigang perkawis. Tiyang Samaria, tiyang istri, saha tiyang istri ingkang laku jina. Kanthi leladan menika sampun satrepipun menawi tiyang istri menika dipun singkiri dening bangsa Yahudi. Senadyan mekaten Gusti Yesus mboten ajrih dipun remehaken dening bangsa Yahudi menapa dene para sekabat. Awit tumraping Gusti Yesus sedaya tiyang menika sami. Inggih menika tiyang dosa ingkang betahaken kawilujengan. Gusti Yesus mboten gatekake
omongane tiyang estri menika ingkang ngemu rasa sengit. Panjenengane ugi mboten duka, malah menehi tawaran banyu urip marang dheweke. Kasirusan mangsulanipun Gusti Yesus menika narik kawigatene tiyang istri menika. Lajeng tangan malih. Kados pundi? Panjenengan saged nyediakaken toya gesang dhateng kula. Kamangka panjenengan boten kagungan timbuk, sumuripun lebet. Panjenengan tentu boten ngluwihi leluhur kawula Rama Yakub ingkang sampun maringaken suwun menika dhateng bangsa kula. Rama Yakub ugi ngunjuk saking sumur menika, mekaten ugi para putra lan kewanipun. Gusti Yesus lajeng ginakaken kalodhangan menika kangge nuntun tiyang istri menika dumateng karahayun. Tiyang istri menika lajeng kepengin sangat angsal toya gesang saking Gusti Yesus. Gusti Yesus lajeng nguji kejujuran atining tiyang istri menika. Menawi kepengin angsal banyu urip saking Gusti Yesus. Pangandikane, "Baliya, ampirana bojomu tumuli baliya mrene." Tiyang istri menika matur kanthi jujur bilih piyambakipun menika mboten kagungan garwa. Gusti Yesus lajeng nandhesaken jati diripun kanthi mbikak kahanane tiyang istri menika. Patemah tiyang istri menika pitados bilih Gusti Yesus menika nabi. Salajengipun Gusti Yesus mbikak rahasia kratoning swarga. Bilih Gusti Allah menika roh. Tiyang ingkang badhe manembah dumateng Gusti Allah kedah ing sajroning roh lan kayekten. Artosipun menapa? Inggih menika manembah kanthi mana ingkang tulus, ingkang katuntun dening Sang Roh Suci tumuju dumateng Gusti Allah ingkang sayektos. Manembah dumateng Gusti Allah menika boten malih diwatesi dening papan. Misalipun kedah ing Yerusalem, kedah ing Gunung Gerizim ing Samaria boten, dados saged dipun tindakaken ing sadéngah papan. Gusti Yesus mbabaraken karayon menika dhateng tiyang istri ingkang laku jina. Matemah mripatipun tiyang istri menika kabuka. Lajeng pitados bilih Gusti Yesus menika Sang Mesih ingkang dipun prasetyakaken dening para nabi, ingkang ugi kasebat Sang Kristus. Tiyang istri menika bingah sanget. Awit sampun kepanggih kalian Gusti Yesus lan pitados dhateng Sang Mesih. Tiyang istri menika lajeng nilar banyu kendhine wonten ing suwur menika. Lajeng kanthi rerikatan tumuju ing kutha. Crita marang saben tiyang ingkang dipun temoni. Senadyan wawunipun tiyang istri menika dipun kucilaken dhateng tiyang-tiyang ing kutha menika, nanging sasampunipun banyu urip ditampi dening tiyang istri menika, tiyang istri menika nggadhahi wawasan supados tiyang-tiyang sanes ugi kedah nampeni banyu urip saking Gusti Yesus, ingin berbagi. Ewah-ewahan
ingkang dipun alami dening tiyang Samaria menika pancen gegirisi. Ing sekawit tiyang istri menika dipun isolasi, dipun singkirake dening tiang-tiang ing lingkungan sekitare. Saksampunipun nampeni toya gesang saking Gusti Yesus, lajeng nggadahi adeg-adeg ingkang santosa, inggih menika martakaken kabar karahayon. Tugase tiyang istri menika namung ngirim banyu urip kangge tiang-tiang ingkang dipun temoni. Babagan percaya napa mboten menika dipun pasrahaken dumateng Gusti Allah. Menawi Gusti Allah ngersakaken tiang-tiang menika dipun paringi sih rahmat supados pitados dumateng panjenengane. Pasaman ingkang kinasih ing Gusti Yesus, toya gesang saking Sang Kristus menika ngarahaken kita wonten gesang ingkang enggal, gesang ingkang kebak welas asih lan adil. Injil mboten namung babagan karahayoning jiwa, kawilujengan jiwa, nanging ugi pawartos kebebasan dhateng tiang-tiang ingkang katindes, pemulihan kangge titah ingkang rusak, sarta maringi pengajeng-ajeng dhateng generasi saklajengipun. Kita ingkang sampun pitados dhateng wungunipun Sang Kristus kaberek supados mbeta pratandha-pratandha kratoning swarga kanthi ibadah kang setya, peduli dumateng lingkungan lan wantun dados seksi sihipun Sang Kristus ingkang tansah mili dhateng sedaya tiyang. Amin. Pasamuan kaaturan jumeneng. Sumangga kita nelakaken kapitadosan kita sesarengan miturut pangaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados Allah Sang Rama ingkang maha kawasa, ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra undanganting Gusti kawula, ingkang kabuktaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maria, ingkang nandhang sangsara nalika Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kaserasaken tumedhak ing teleng Palimengan. Inti kang tinggalipun mulai saking asma tiyang pejah, lajeng semengko dhateng swarga pinarak wonten tengenipun Allah Sang Rama ingkang maha kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah.
Kawula pitados dhateng Roh Suci, kalau pitados wontenipun pasaman Kristen ingkang suci sarta pratin ingkang suci sarta pratin, inggih patunggalipun para suci. Menapa dene panguntusa tanginipun raga sarta sang langgeng. pasamuan kaaturan lenggah. Pasaman kang kinasih ing Gusti Yesus, sumangga kita ndedonga. Duh Sang Yewah, ingkang wonten ing swarga ingkang mulya saha langgeng, ingkang kawula pitadosi lumantar pakaryanipun Gusti kawula Yesus Kristus ingkang gesang. Matur nuwun Duh Gusti, bilih awit tuntunan Sang Roh Suci, kawula pinaringan toya gesang saking Sang Kristus. Awit kawula pitados bilih Gusti Yesus menika Gusti lan juru wilujeng kawula ingkang sayektos. Duh Sang Yewah, mugi paduka kersa nuntun kanthi Roh Suci supados kawula sinagetaken ngibadah kanthi setya, sinagetaken peduli dumateng lingkungan, sinagetaken dados seksi sihipun Sang Kristus ingkang tansah mili dhateng sedaya tiyang. Duh Sang Yewah, kawula inggih ndedonga dumateng pasamuan GKJ Tegal ing mriki, mugi paduka berkahi, paduka paringi kesarasan. Supados awit berkah paduka pasamuan ing mriki saged ngoyot, ngrembaka lan ngasilaken woh ingkang kathah kunjuk dumateng asma paduka. Kawula inggih ndedonga dumateng pradataning gereja ing mriki, panitia gerejawi menapa dene guru ing gereja menika. Mugi paduka berkahi, paduka paringi kesarasan, kepinteran, keprigelan saha kewasisan. Supados saged nggulawentah pasamuan ing mriki, matema saged dados pasamuan ingkang ngremenaken penggalih paduka. Duh Sang Yewah, kawula inggih ndedonga dumateng sedherek kawula pasaman ing mriki ingkang nembe nandhang gerah, menapa dene ingkang mbetahaken pemulihan kasarasan ingkang sampurna. Inggih menika Ibu Mahdi, Pak Joni Kristianto, Ibu Suwardi, Pak Sugiono, Pak Andi Kristian Nugroho, Ibu Timur, Ibu Marino, saha Ibu Hadi Siswanto. Duh Sang Yewah, mugi Gusti kersa paring kesarasan dumateng sederek-sederek kawula menika, paring panglipuran saha kegiatan. Sedaya tetedan, unjukan, menapa dene obat ingkang dipun tedha dening sederek-sederek kawula menika, mugi paduka berkahi, paduka sucikaken, supados saged dados lantaran kasarasanipun sederek-sederek kawula menika. Dana ingkang dipun ginakaken kangge pengobatan lan perawatan, mugi Gusti kersa paring kacekapan. Kula inggih ndedonga dumateng anak-anak kawula ingkang nembe sekolah saking TK, SD ngantos perguruan tinggi. Mugi paduka berkahi, paduka paringi kesarasan, kepinteran, keprigelan saha kewasisan, supados saged sekolah kanthi sae lan prayogi, lan ginakaken ilmunipun menika kagem kaluhuran paduka. Menawi anak-anak kawula sampun cekap anggenipun sekolah lan pengin pados pademelan, mugi Gusti inggih paring berkah, mugi Gusti paring pademelan ingkang condong kalian karsa paduka lan cocok kalian ilmunipun. Matemah pedamelan peparing paduka menika saged dipun ginakaken kangge kaluhuran paduka.
Kawula inggih ndedonga dumateng YSAK Kota Tegal ingkang ngampu TK Bagya Wacana kaliyan SD Putra Wacana, mugi paduka berkahi. Supados sekolah menika sangsaya ngrembaka, sangsaya sae lan berkualitas, lan saged ngasilaken lare-lare ingkang sangsaya migunani dumateng Gusti lan sesami. Duh Sang Yewah, kawula inggih ndedonga dumateng sedherek-sedherek kawula ing minggu-minggu menika ambal warsa. Matur nuwun awit yuswa peparing paduka. Kawula ndedonga dumateng Ananda Gediel Dimar, Ananda Kensionatan, sederek Teguh Wijayanto, sederek Yukanan Adiwijaya, sederek Indah Harini, Ibu Supina, Pak Matius Sartono, Soha Pak serta Pak Riandra. Duh Sang Yewah, mugi paduka berkahi lan paring kesarasan lan tuntunan kanthi Sang Roh Suci menika. Supados sederek-sederek kawula menika sangsaya migunani dumateng Gusti lan sesami. Kawula inggih ndedonga dumateng bangsa lan negari kawula Indonesia. Mugi paduka berkahi, paduka tepiaken saking kudu rencana, nanging paduka paringi karahayon lan kacekapan. Pemimpin bangsa kawula, Bapak Presiden, Wakil Presiden, para mantri, anggota DPR, ngantos tingkat ngandhap, RT, RW serta lurah. Mugi paduka berkahi, paduka paringi kesarasan, kepinteran, saha kewasisan. Supados saged nggulawentah bangsa menika kanthi sae lan prayogi condong kaliyan karsa paduka. Salajengipun kawula badhe ndedonga Rama kawula kados Gusti Yesus sampun mulangaken mekaten. Rama kawula ing swarga, asma Tuhan kasucikaken, kraton Tuhan mugi rawuh, karsa Tuhan klampahan ing bumi kadosa ing swarga paringana dinten iki rejeki sajekapipun abundana lepat kula kados kula ngapunten ingkang klepatan dhateng kula sampun ngantos kawula kamarta ing panggoda nanging mugi kauwalaken saking piyawon awit Tuhan kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan slaminya. Amin. Umatipun Gusti ingkang kinasih, kita sampun nampi sih ingkang mulihaken saking Sang Kristus, Sang sumber toya gesang, minangka wujud raos syukur. Sumangga kita sami misungsungaken punapa ingkang paling sae, supados lumantar pisungsung menika pakaryanipun Allah mulihaken tansah lumeber dumateng jagat lan sesami.
Sumangga atur pisungsung kita menika kita telesaken wonten ing serat kalih Korintus 9 ayat ingkang kaping 7 ingkang mekaten swaraosipun. Saben wong pawewehe dikaya kang dadi renaning atine. Aja nganti sedih utawa marga kepeksa. Awit Gusti Allah iku ngasihi wong kang pewehe kanthi sukarela. Jaosno pisungsungmu aning pasamuan layan liloning ati lawan legowo aturno pisungsungmu kanthi sukarela jaosno pisungsungmu dadya cinaning bunga minangka panuwunmu wit sing Allah. Pasamuan kaaturi jumeneng. Pisungsung kagem Gusti dadi sarana amrih kratoning Allah ingkang kelampah
Duh Gusti kawula ingkang wonten kraton ing swarga, marek malih wonten ngarsa paduka ngaturaken panuwun. Awit paduka sampun berek lampah gesang kawula sak dinten-dintenipun kanthi sae. Sedaya kabetahan kawula sampun paduka cekapi. Mila Gusti sepindah malih kawula ngaturaken panuwun. Gusti ing satengahipun kawula ngibadah dumateng paduka, kawula ngaturaken bisungsung. Bisungsung menika kawula pendhet saking berkah ngawantu-wantu saking paduka. Mugia paduka sucikaken supados bisungsung menika ndadosaken jembaring kraton paduka wonten sak tlatah bumi menika. Duh Rama kawula nyuwun pangapunten anggen kula pandonga ugi ngaturaken bisungsung wonten dosa lan durakanipun. Gusti sedaya pandonga sambat kawula menika kawula aturaken lambaran rah kurbanipun Gusti Yesus Kristus. Matur nuwun Gusti. Amin. Pasamuan sik jumeneng. Pangibadah kita ing wanci menika sampun cekap. Ewa semanten jejibahan lan pangibadah ingkang sayektos nembe badhe kawiwitan sak sampunipun medal saking papan menika. Samangke nama manah panjenengan dumateng Yesus sang sumber daya gesang. Kawula ngeneraken manah kawula dumateng Gusti. Sami matega dados seksinipun Sang Kristus ingkang luberaken katresnanipun tumrap jagat. Kawula sumadyo madheg
dados seksi kagem Kristus. Punujia Gusti Allah. Samangke ngantos ing salimin. Sihipun Allah ingkang lumeber pindha toya ingkang maringi gesang. Tentrem rahayunipun Sang Kristus ingkang mulihaken. Saha panguwasaning Sang Roh Suci ingkang nuntun lampah kita. Mugi nunggula ing kita sedaya. Semangke ngantos ing salami-laminipun. Amin.